Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahmallahu ta'ala wa nafa nabi abdi'un fiddarani. Amin. Wa minnalan kusngasai mungkaratul hamamat. Wa minnalan kusngasai mungkaratul hamamat. Kira-kira kemungkarane watusan wedang. Om suliati utai ngeblesno tangan wal awani lan ngeblesno piro-piro wadah anak sejati kang najis diblesno filmiyai dalam piro-piro banyu alkoli rati kang sitik. Wa ghuslul izari lan baso sarung. Watosi, oh ya. Lan baso mangkok ngumbi, mangkok ngumbi. Anajisi kang najis dibaso fil qadi ing dalam telaga wa ma'uhu kale utahe banyune qadi qalilo dikesithik. Fa ina munajisunil ma. Fa ina mangko sune mengkon-mengkono. Om suliyati wal awan najis fil mil qalila wa ghusul izar ila akhirih. Iku munajisun iku najisun lil ma'i marang banyu. Wainah mengkusunya gomsuliyati walawani ila akhirihi wa gomsul izar wa tosi ila akhirihi munajisun ikunajisun ilmai marang banyu illa alam mazhabi balik kecoba yang atasin tetapi mazhabi imam malik ya falai juzuh mereka ikunajisun banyu kecuali menurut mazhabi malik dan cara mazhabi malik tidak najisun banyu asal banyu sing sidik mau tidak wah. Ya falai juzum aku rawanang alingkar wabu ingkar fihi in dalam mengkono-mengkono gomsulyati wal awani ila akhirihi alal malikiyati ingat si wong kamata malik maka wong semata malik melakukan hal tadi gomsulyati saat terutriku rawanang diingkar falai juzum aku rawanang alingkar wabu ingkar fihi in dalam gomsulyati ila akhirihi alal malikiyati wong kampung semata malik. Ola waya juzulan wenang apa ingkar fihi alal khanafiyati ngasi ongkang bosa matab khanafi wa syafiyati lam ongkang bosa matab syafi'i tapi yang melakukan bila yang melakukan gomsuliyati lagi mau matab khanafi atau syafi'i maka boleh diingkari. Tapi kalau yang melakukan gomsuliyati walawani lakiri tadi orang yang matab malik maka tidak boleh diingkari. Soalnya kalau matab malik tidak apa-apa orang tetap nasib banyak sidik. Wa ini sama alamun kumpul sama malikiyun wong kang bangsa mazhab Imam Malik wa Syafi'i wong sing bangsa mazhab Imam Syafi'i kumpul fil hamam ing dalam padusan wedang falai sama ora ana li Syafi'i kete wong kang bangsa mazhab Imam Syafi'i apa sing ora ana manul Malik apa nyegah wong kang bangsa mazhab Imam Malik dicegah min dalika saking gomsuliyati wal awani anas Syafi'i mil qalila terus ora wenang dicegah mazhab Malik tadi oleh orang yang mazhab Syafi'i dari melakukan gomsuliyati wal awani ila akhirih illa bitariqil iltimas kejaba kelan dalan iltimas nuprih walus filan alus kejaba nek nyegayo dengan jalan nuprih dan alus berarti ora melarang to wa huwa utawi tariqil iltimas walutwi kaya kula entuk ngucap sapa Syafi'i lahu marang Maliki ngucapi nasini kita nak taji kaca sewa kita anak siya itu baso kita alihat yang tangan awalan indalang kawitan kita hajat baso tangan indalang kawitan cumana nah misa kali-kali ngeblesno kita yang ada selangono kita ngeblesno tangan ninggalin banyu cumana misa kali-kali ngeblesno sewa kita ngeblesno kita yang ada bilma indalang banyu wama anta fa mustahilin an idai wama anta anapung teh siro siro mazhab Malik iku famustagrin moga iku wong kang semuke an ida isa ing larano marang ingsun wa tafwi ditoharati lan semuke saking ngeporno sesuci alaya ing atas ingsun wis wa malan perkara ya ciri kang lumaku apa mamajru hadza ing dalam bangunan lumakune ayya qula lahu inna nahtaju ila akhiri majru hadza ing dalam bangunan lumakune ayya qula lahu inna nahtaju ila akhiri mergo fa inna madzonal isyati moga sunne piro-piro panggonan dinyonon istihad iku layung kini kurakungang
Al-hisbah tu apa? Hisbah amar ma'ruf nahi mungkar fiya in dalam mazanul istiyat. Oleh hisbah bil qori kelawan maksa. Wa minalan kesengasai mungkaratul hamamat. Ayakuna utain ta'ono. Fi madakhili buyutil hamami. Iku in dalam biro-biro panggonan. Manjingi biro-biro umai batusan widang. Wa majari maya hiya. Wa majari maya hiya lan biro-biro panggonan lumakune. Biro-biro banyune. Buyutil hamamat apa sing ana hijaratan watu malsa'u kang alus muzlikatan kang ngepleset no dadekna kepleset muzlikatan kang dadekna kepleset ya ya zelaku kang kepleset ale ngasih hijarah sapa sing kepleset al-ghafiluna biro-biro sing lalu masuk mungkaratul hamamat yaiku ning gone panggonan manjinge omah hamam ya jalan dan panggonan melakoni banyune hamam terdapatkan watu sing alus mleseti wong anggone wong sing lali fadza mongko uta ayakuna fi madakhil buyutil hamam ila akhirih iku mungkarun perkara kang mungkar wajib lan wajib kalau bedol hada wa izalat lan ilang no hada wa Allah taala wayung karulan diingkari alal hamam ing atase wong kang bangsa patusan wedang maksude pegawe ne pagudan wedang wayung karulan diingkari alal hamam ngasih pegawe ne patusan wedang utawa wong kang bangsa patusan wedang apa sing diingkari imalu apa ninggalno mau hadza untuk ayakuna fi madakhil buyutil hamam ila akhiri mergo fa innahu yufdi ila sakkat ayo fa inna mongko sene imalu ninggalno ayakuna fi madakhil buyutil hamam ila akhiri iku yuk dinekan apa wayung kan tinggal alhamdulillah ngasih bongso tukang patusan wedang imalapun ninggal no mengkono-mengkono ayaku nafi madakir bidu hamam bila akhir wayin nahu yuk di mongkos tuni mengkono-mengkono wayin nahu mongkos tuni ihmaluhu membiarkan imam yuk dinekan apa ihmaluhu ila sakta timarang ibu wakatu adilan kadang-kadang nekaan apa sakto asakto ta wakatu adilan nekaan apa sakto tu apa ibu ila ingki sari uduin marang dati percaya anggota au in hilai utawa belesate uduin belesate uduin wakadhalikan kaya dini mungkaratul hamamat wakadhalikan kaya dini mungkaratul hamamat tarkus sidri utai ninggalno godong widoro wasobil ninggalno ninggalno sabun azaliki kang meleset no ala ardil hamami ditinggal ing arsi bumi ini patusan widang mungkarun iku mungkar mungkarun iku mungkar waman te sapa nemu fala iku agawe sapa man zalika ing mengkono tarku sidri wasabun azzaliki wa kharajal mutu sapa man fala zalik wa tarakala ninggal no sapa man fala zalik hu eng mengkono-mengkono sidrilan sobun fazalika mengkepleset wi klan sidrilan sobun insana sobun usaw wangkasaran dati pecah udhun apa anggota min adekan sayang pira-pira anggota ini insan wakalan ono apa zalika fi maudhiin apa zalika mengkono-mengkono sidri wa sobun fi maudhiin iku yang dalam panggonan la yadharu kangara pertelo apa sidri wa sobun ora pertelo fi dalam maudiin oleh ora pertelo sidri sabun ing maudiin mau kaya ya ta azar kelas kene angel ali tirozo apa ngreso anu sangko sidri wa sabun ya fadu manu mongko utahe ngijoli iku mutar dadene iku diitir-itirno ini dijoli kepada wong sing kepleset iku fadu manu mongko utahe ngijoli kepada wong sing kepleset mutar dadene iku diitir-itirno penaladi antarane wong taruh kakang ninggalna sapa ladi hu ing sidri wa sabun wabainal khamamila antarani bungso tukang patusan wedang wabainal khamamila antarani khamami bungkang bungso bungkang bungso patusan wedang ini pegawai ini idhaku krono utehae khamami tanzilu khamami kumbersino patusan wedang wala tapi wal waju utawi
kalau kan netepi wajah iku ijab utuman iku wajib nong ijoli ala tariki wajib utuman ala tarik ngatasi wong sing ninggal no sidri wa sobun ala tarik ngatasi wong kang ninggal no sidri wa sobun liyamil awal in dalam dino kang pertama iku wajib utuman bagi tariki wala hamam ilan wajib utuman ing ngatasi wong sobatusan wicang kuliah misalnya dalam dino kana meluru iz azatu tanzifil hamam krono te pengadatan ibu seno batusan wedang kula yamin in dalam saben dino iku mutadatun iku dibiasano waruju te bali bima wakiti adati tanzif in dalam pira-pira waktune baleni berseno utai bali in dalam pira-pira waktune baleni tanti berseno hamami iku ilal adati kumara pengadatan ya mulani bali utabar maka bisa diulang-ulang apa biya adat wafil hamam ilan iku dalam batusan widang umurun tapi berapa perkara ukur kang wane-wane makruhatun kang di sengidi ya karena kan utur kita haing umurun ukur makruha fi kitab itu haro indal kita komersial atau haro sesuci fal tandur fal tundur maka becek ditingali apa umurun ukur makruha gunaka indalam kono panggunaan kita butuh haro mungkarotu mungkarotu ziyafati utai kemertelan api berapa perkara mungkarani diyafah diafa nyukui tamu famina mangko iku sing mungkar diafa farsul khari uteng gelar lemek sutra li rijali rono pira-pira wong lanang iki mungkar kemungkarane nyukui tamu gelar lemek sutra untuk tamu lanang li rijali rono pira-pira wong lanang bawa mangko te farsul khari gelar lemek sutra li rijal karo meniku haram wakadzalikan kaya dine haram tabkhirul bakhuri utai ngukupi menyan Arab fi majmaratin in dalam panggonan fi majmaratin fi dhoh in dalam majmarat padupan songko perak wakadzalikan kaya dine haram tabkhirul bakhuri utawi tabkhirul bakhuri utai ngububi maksudnya ngububi itu ya ngurupno menyan Arab fi majmarati fidratin ini dalam paduban kang songko pera uziatin utawa songko emas awis syarabu utawa awis timalu ma'lu arti fi awal fidrat awis syarabu utawa ngumbi awis timalu ma'lu arti utawa gunano banyune kembang mawar ngombe utawa ngurana kabanyi kembang mawar fi awal fitri dalam pura-pura wadah kang saka pira au ma utawa perkara usu kang te pura-pura pucuke ma iku mi fitri ing saka pira wa minaran kesengase mung karo diafa istilu suturi utawa ing lembreno satir pira-pira selambu utawa satir utawa ing lembreno pira-pira selambu utawa satir wa aliran iku ngasih sutur kasuaru te pira-pira gambar wa minang sing ngasih mungkar tu diafa sama ula utari utawi utai ngrungokno pira-pira gitar au sama ul qainaati utawa ngrungokno pira-pira biduan wadon wa minang sing ngasih mungkar diafa istimau nisa utai kumpule pira-pira wong wadon kumpul ala sutuke ngatasé loteng oleh kumpul wong wedok ning gone loteng dinadri karo ningali lari jali marang pira-pira wong lanang wa minalan kesengasa ingkang mungkar tu diapa mah makana firrijali syababun wa minalan kesengasa mungkar diapa isi manusia utai kumpuli pira pemuatan alas tengasi pira peloteng lirij inasi korning ngali lari jali marang pira pelong lanang mah makana dan semasa neono firrijali kaya dalam pira pelong lanang syababun sebab pira pira pecanom yukhafu kanti wadani al-fitnah atau fitnah minhum sangka syababun fakulu zalika mengkotis kabiani istimau nisa ala sutuhi lahirihi iku mahdurun iku dilarang maungkaruntur iku diingkari ya jibu wajib takhiru apa ngawai kulu zalik waman utai sabun aja saiku apa sabun man antakiri saya ngawai kulu zalik lazimah mengkawajibu ingman al-kurja apa metu itu sangka lokasi diafai waman lam ya jus lawul julus walau setelah fil julus
Wa mangte sabane wong iku lam yajus iku ora wenang lagu teman. Al julus apa lungguh. Karena sewe tidak boleh untuk lungguh ya fala rusata. Mengko ora kemurani ku maju lagu teman lam yajus. Fil julus ora nang ma fala rusata mengko ora kemurani ku maju lagu teman lam yajus. Fil julus ing dalem lungguh. Lungguh fi musyahadatil mungkarat ing dalem nyekseni pira-pira kemungkaran. Wa amal suwaru anapun te pira-pira gambar. Alat ikan alam namarika yang atas piro-piro bantal. Wazaro piiran piro-piro kasur cilik. Lan piro-piro kasur cilik al-mafus hati ganti gelar. Adapun gambar yang linggonik bantal. Lan kasur cilik sing digelar. Falaisa mongkoi koranobo. Suar alat ikan namarik ilakiri. Orang ini kemungkar, ini kemungkar. Pakadhalikan kau itu nilai samungkar, orang mungkar. Al-adbaki. Gambar ingat si piro-piro nampan wal kiswain piro-piro mangkok lal awani ora piro-piro wadah al mutakhodati ganti alap ala syakli suwari ngasih bentuk piro-piro gambar. Ya fakat aku nunggu kadang-kadang nopo ru'usu ba'dil majamiri apa piro-piro endasi setengah piro-piro paduban ala syakri tori ngatasi bentuk manuk fadhalika mongko utai mongkono fadhalika haramun fadhalika mongko utai mongkono apa awani al-mutakhudha ala syakri suari haramun iku haram ya jiwa-jiwa kasrumik dari surah apa mecah kira-kira ini gambar minhu sangking minhu sangking ina wafil mikhalati asyikiram fito laniku yang dalam panggonan celak asyikirati kancili minafidati kilafun kali tetap sangka perak kilafun teh kilaf jadi wadah celak sing cilik sing terbikin dari perak iku ulama kilaf. Kilafun teh kilaf. Di wadah celak sing cilik yang terbikin dari perak iku ulama kilaf. Waqat kharaja Ahmad lan waqat kharaja teman-teman metu sapa Ahmad bin Hambal ani diyafati saking diyafa. Nyukui tamu. Bisa babi kan sebabe mikhalah asghira. Kalau wa mama kan semasane ono apa tamu panganan haram niku haram. Au kan uta ono al mauti apa panggonan maksud niku diwasan. Au kan uta ono pasti apa perpakaian al mafush atau kan digelar. Iku haraman haram. Bahwa mongko utawi mama kan uta am haraman au kal mauti maksud ila akhirih. Iku minasyadil mungkarat sing asline banget e pira-pira kemungkaran, kemungkaran iki apa? Paingkana mongko lamun ono. Fiha mayata atas syurbal khomri wahdahu falajizul khudur fa ingka namun kulamun ono fiya iku in dalam diafa nyuku itamu mahuman sopa uang yata atau kang nandangi sopa man syurbal khomri ingum bi arak wahdahu kisini man falajizu mongko ora menang al khudur apa khadir niko nih majizu diafa ini idhla yakil korona ora kalal khudur majiz syurbi apa ngadiri pira-pira majiz ingum bi arak wa ingka namun atarki syurbi wa ingka namun kalisan ajan ono apa khudur majelis itu surbi wa ing kana kalisan ajaran apa hudur majelis surbi iku ma'atar ki surbi kesetane ninggal nang ngombe arak dadi sanajan ora melu ngombe arak tapi ngadiri majelis ngombe arak iku ora kena walahe juzulan ora wenang mujala satul fasik apa awar lungguh karo wong fasik ora wenang awar lungguh karo wong fasik fi halati mubasyarati dalam tingkah nandang ini fasik fiski marang kefasikan daripada waktu fasik ini melakukan hal yang ditenuh fasek orang kena awal buka karo fasek wa inna man nadru fi mujasati badalik wa inna man nadar wa inna man nadru asini utahi pembahasan fi mujalasati ku dalam awal lungguh karo fasek badalika in dalam sabadani mubasyarati hil fiski. Jadi kalau sekarang awal lungguh karo fasek setelah fasek melakukan kemaksiatan kefasekan lagi masih dibahas kena apa tidak awal lungguh karo fasek setelah fasek ini mubasyarati hil fiski. Wa anahu hal yajib wudu. Filah wa muqata'atu wa ana wala sunni kelakuan iku yajib iku apa ta wajib wudu bendoni fasek. Filah ikrana Allah wa muqata'atu lan medhot fasek.
kama kaya perkara sakana kanu terkitahu ingmang fi babil khubi wal budi fila in dalam bab kama terana senang karana Allah wal budi lan bendu fila karana Allah wa kadzalika ingkana wa kadzalika lan kaya dini laya juzu mujala satul fasek wa kadzalika kaya dini laya juzu mujala satul fasek ingkana laman ono fihim fihim iku in dalam mengkono-mengkono ahli majlis sing lungguh ning kono fihim iku ing dalem ahli majlis sapa sing ana man wong yal basa kang nganggo sapa man alqara ing sutra au khatam dzabi ta ahli ahli mas ya fa huwa fasikun fa huwa mangko te man yal basul kharir ila akhirih fasikun fasik la jisura wanang ajur sapa lungguh mau sertane mengkono-mengkono fasik utawa sertane man yal basu mau setan iman yal basu al kharir min gairu zuratin oleh lunggu sangin tanpa durwat wala fa ingka namun kelamun ono fa sabu dodat ala sabiye ni kengasi cacili wiri balikin kang urung balik nah ini kan dodat sing ono kalau dodat-dodat sutra ini kalau dipakai ini sabi sing belum urung balik fahadha mongko utawi ingka nasab fa ingka nasab mongko kelamun ono fa dodat-dodat sutra tadi iku ala sabi ngasi cacili wiri balikin kang urung balik fahadha mongko utawi ingka nasab ala sabi ngari balik lima kali nadari kain dalam bangunan ini angan-angan atau pembahasan wasaku teh kalau sokai ikuan adalah guys tuh nih karena sahup ala sebien kiri balik ini kumungkar mungkar itu ingkari wahai cuma wajib apa nasu apa nyopot sahup apa nyopot sahup wahai cuma wajib nasu apa nyopot sahup anu sangko sobi kiri balik ingkana wajib dicopot sama dari sobi ingkan lamun ana sama sobi kumai jani kus tamis perkali umumi kali kalau umi dawe kanjeng Nabi alaihissalam hadani haramun ala dukuri umati hadani utaiki kharir lan dahab haramun iku haram ala dukuri umati ngatasi kira perlange nanange umat ingsun hadani utaiki kharir lan dahab haramun iku haram ala dukuri umati ngatasi kira perlange umat ingsun wakama yajib oleh wajib manusia bi penyegah cacili min syarabil khamri dicegah saing mumbi ala lali kaunihi kora krono anani mengkono-mengkono sobi iku mukalafan iku mukalaf walakin tapi ini li anahu ya anasubi walakin li anu tapi ini krono saat temani sobi anasu iku aring sobo sobi bihi kelawan mengkono-mengkono syarabil khamri minum arak. Ya fa iza balagha mukan alikane balik tadi sekemana wajib melarang sobi sanggup minum arak ora mergo sobi iku wis mukalaf tidak tapi karena minum sobi ini supaya karena sobi iki akan aring kepada ngombe arak fa iza balagha mukan alikane balik sawu sobi nek wis aring kepada ngombe arak ya sulit menghindari kalau dia sudah balik fa iza balagha mukan alikane wis balik sawu sobi asura muka angel ali ngatasi sobi asabra wa sabar sabar anu sangka syarabul khamri fa kadzalika syahwatu tazayyun bil kharir fa kadzalika mung kaitene mungkon-mungkono yajibu man usabi min syarabil khamri syahwatu tazayyuni utawi syahwat maca pilkari kelawan tetes sutro. Nah libu, engkang linde apa syawat tazayun ale ngatasi sobi. Itu juga sobi yang dilindih oleh syahwat maca kelawan sutro. Iki harus dilarang sobi ini. Faya kunu mengkono berdalika mengkono tazayun pilkari maca kelawan sutro. Faya kunu mengkono jadi ida taten karbiyatan sapa sobi hueng tazayun bil kharir kaya kun mangkana wa dalika tazayun bil kharir badran kutadi wici lil fasadi ketui kerusakan yub daru kanti tabur kanti sebar tadi tabur apa badran ditabur fi sutri dal dadane sobi fatam butu mangka tukul minu sangka badran apa syajaratun apa wit-witan minasawadi sayang sawat rosihotun kang tumancap ya suruh kang angel kalau abang bedol syajaroh ina syahwat badal bulugi angel di bedol ina sahabat ini balik ama sobi anak pun tadi cacili ala dikang lah yumai juga orang tambi sobo sobi fayat ufu mau kau ikut abes mana takrim mau mana nih
diharam nafiyake dan hakik sabi ala dilayu maizu wala yaklu anitima lin wal ilmu inda rafi wala iklan ora sepi apa takrim wala iklan ora sepi apa takrim fi anitima lin sangking itimal member ya member haram wal ilmu inda allahu dai ilmu inda allahi iku indalam sandingnya Allah jadi wallahu alam maksudnya wal ilmu dai ilmu inda allahi kita sandingnya Allah fihi ing dalam mengkono-mengkono fihi ing dalam mengkono-mengkono sobi ala dilai maizu wal majnunu utai wong edan fi makna sobi ke dalam makna cacili ala dikali maizu kangurung tambi sawa sobi naam ya bener berarti ya ora kena nganggo teta sutra sosial. Wal masyun tema itu fi mana sabi dalam jati li ala dikang lamis kang urung tambi sabu sabi. Nami bener ciri ne wal masyun fi mana sabi ala dilai meizu. Ya kalau halal atas apa maca bisa bikin masalah kalian sutro. Lin nisa'i kedua pira pira wadon. Jadi orang wedok boleh maca mas maca lawan perhiasan mas dan pakaian sutro. Tapi minunggir israfin saya tambah israf ngipati atas. Wala arulan orang ngawri iso nimang wuzali rusatan ing kemurahan. Witas kibi uduni sobiyati. In dalam bolongi kupingi bucah wadon cilik. Jadi pada waktu cik bayi, bucah wadon ini kupingi dibolongi. Nah, ini tidak boleh menurut nimang wuzali. Saya tidak ngawri ada rusa kemurahan in dalam bolongi kupingi cilik wadon. Oleh dibolongi kupingi cilik wadon ini asli ta'aliki. Eki laki zahabi krono are nyantol no piro-piro kolongan emas atau anting-anting emas krono are nyantol no khalakoh atau piro-piro kolongan atau anting-anting emas via in dalam udhunus sobiyah merkobi kok ora boleh bolongi kupingi bucah cilik wadon untuk digawe candolan anting-anting faina zaman kostuni taskib bolongi iku curupun iku nato ni mulim kang larano wa misluhu utai kang madani taskib iku mujibun iku majib ngelki saya marah kisah ya falai jizu mengkorawan angkapa taskib uduni sobiyah falai jizu mengkorawan angkapa taskib uduni sobiyah ilalik hajatin kecoba korona hajat muhimatin kang penting kal fasti padani cantuk cantuk boleh karena ada hajat saya muhimah wal kijamatilan ya cantuk bekem kal fasti kaya cantuk cepret wal kijamatilan cantuk bekem wal khitan yang kaya khitan, ini boleh sekali ada khajat yang penting wal khitan yang khitan sunat watas zayunilan maca watas zayunu bil khilaki wiru muhimin watas zayunu utawi maca watas zayunu tetas zayun maca bil khilaki klan piro piro anting-anting emas iku wiru muhimin iku ora penting bal fit tafriti fal fit taqridi fi bal fit taqridi bi taliki al udun wa fil makan wa kaif ayatuna bal fit taqridi balik iku ing dalem taqrid masang suweng bi talikihi bal fit taqri balik iku ing dalem taqrid masang suweng suweng ya anting-anting bi taliki kelawan nyantolno suweng dicantolno suweng mal udin ngasih kuping wa fil mukha niki wa fil makha niki lan iku ing dalem nganggo kalung nganggo pira-pira kalung wala syati lan pira-pira gelang bal fi taqriti lakhiri kifayatun utai kifaya nyukupi anu sangka mengkono-mengkono kifayatun utai kifaya nyukupi anhu sangka tasqibu uduni sobiyah anhu sangka tasqibu uduni sobiyah fahadha wa ingkana mu'tadan fuwa haram wahadha fahadha mongka utai tasqib fahadha mongka utai tasqibu uduni sobiyah wa ingkana khalisan asyana ono bahadha iku mu'tadan di gawe pengadatan fuwa mongka utai hadha iku haram iku haram wal manute nyegah minhu sangka hadha atau minhu sangka tasqib wal manute nyegah minhu sangka hadha atau minhu sangka tasqib uduni sobiyah
utawi nyegah minus sangat taskip iku wajibun wajib. Wali si jaru te nyewa nyewa ajir alih ngatasi taskip uduni sobiah utawi nyewa ajir ngatasi taskip uduni sobiah iku wali sogen urasa. Walu curatu te ongkos alma uzatu kanti alap alih ngatasi mungkon-mungkonu. Walau jauh tu teh ongkos al-makhudatu kanti alap alihi krono taskib iku haramun haram illa ayyas buta min jihati nakli fi rukhsah. Jadi haram taskib tadi nyewa taskib untuk nyewa orang untuk taskib uduni sobiya ya haram terima ongkosnya taskib ya haram illa ayyas buta kecuali tetap min jihati nakli sengking arah-arai dalil kanti nukil fihi in dalam taskib uduni sobiya Allah yang tetap rukhsah dan Allah rukhsah kemurahan. Soalnya kalau ada rukhsah yang dari dalil sing dinukil tentang taskib tadi rukhsah dan Allah kemurahan. Tapi walam yabluhuna ilal ana fi rukhsah walam yabluhuna ura temukau naing kita imam huzali ilal ana temukau waktu saiki fiya in dalam taskibu duni sabiyah Allah yang ura temukau rukhsah dan Allah kemurahan. Tapi kita tidak menjumpai ada rukhsah sampai hari ini tentang taskib kuduni sabiyah itu orang-orang rusak. Jadi haram. Wa minnalan kusengah sangking mungkaratu ziyafah ayahku nautai inta ono fi ziyafah tiku indalam ziyafah nyukui tamu sawa singan mutatir musing gawi bid'ah mutatir sawa kang gawi bid'ah ayat akal mengkuman sawa mutatir fi bid'ah di dalam bid'ah mutatir faya juzu mengkawanang al-khudur apa khadir khadir dikani masjid ziyafah diman kutiwong yak dirukang kuasa sawa man ala roti ngasih nolak alaihi nola ingatasi mubtadi yata kalamu ala azmi roti olai khadir ingasi azam nolak nolak malam mubtadi fa'ingkana layak diru alaihi lam yajus mengkolamun ono sopa uang iku layak diru kurakwa sopa uang alaih ngasi roti alaih alaih ngasi roti alaih ya lam yajus mengkolamunang lam yajus mengkolamunang opo khudur khadir lam yajus mengkolamunang opo khudur fa'ingkana mengkolamun ono sopa mubtadi usawangka alibita layata kalam kura guneman sama tati bibit tati kan bibit tati tati maka faya juzum mengkawenang ala kudur apa khadir khadir dikoni majlis diafah mai dari karo hati setani mertil ano sengit aling ngasih muktati wali iradilan minggu anu sama muktati kama ke perkosa karena ketur kita hu imah fi babil bukti in dalam bab kama dalam bentuk fila kalan Allah wa ingkana lamun ono fiha iku in dalam diafah atau majlis diafah wa ingkana lamun ono fiha iku in dalam diafah mutkikun sopa wongkang dati anu guyu pilih kaya tiklan piro-piro cerita wa anu ina wadilan piro-piro macam piro-piro perkara kang longko-longko maka fa ingkana yudhiku bil fusi wal kadib fa ingkana mengkulamun ono sabah mudhik yudhiku dati anu guyu sabah mudhik bil fusi kelawan kalam kang Allah wa kadibilan goro yolam yajus mengkora manang ala kudur apa khadir ini masih diapa sih ono mudhik kita. Wa indal khuduri nalikane khadir nikoni masjid ziyafah ya jiwa jiwa lingka robo ingkana alingka simbut hik wa ingkana dhalika bimaskin wala kadwa fi wa ingkana menonopo dhalika mungkono mungkono yudhiku wa ingkana menonopo dhalika mungkono yudhiku guyok naik mudhik tadi iku maskin kelawan kuyon maskin kelawan kuyon laka tiba ka orang negara iku maju fi dalam maskin wala fasalan orang nak gunuman Allah iku maju fa huwa mongkau dahi mudhik mubakon iku mubak fa mongko te mutek iku mung bakal diwenano aning arep insun ma ing perkara maksude diwenano iki ma ing perkara ya kulo kasih dak pomam minus sang mutek perkara sing sithik yang diucapno oleh mutek boleh ubah fa amma itikhadhu sunatan wa adatan fa amma itikhadhu mukana pun utahe ngalap mutek sunatan ing gegawenan wa adat mengatakan kalau ngalap mutkik sebagai pegawainan dan pengatatan jadi wis dari pegawaian nih itu kaki jadi nungguyu falaisa mongko iku ora ana apa itikhadu sunatan wa adatan ora ana iku kan pran mubah wa kullu kadzibin la yafanu kadzibun wa kullu kadzibin tesal samar karo kang goro la yafa iku ora samar apa ana sune kullu kadzibin kadzibun goro wa la yusatu bihi atalbis walai syaitulan orang disobi kelawan kulu kadibin atal bisa pembawur ya walai saya mengkoraono apa kulu kadibin min jumlah til mungkarat ikus ngasain jumlah pura-pura kemungkaran
kakal insan kau mengucapkan insan manusia mata indra umpamane. Tolap tu kali yoma mi ata marotin. Wa atu alaika al kalam alfa marotin. Tolap tu kanu pre insan kau insi ro al yoma indra dina saiki. Mi ata marotin kawan satu sambal kota. Gula itu nih ke sampai ping satu kok orang ketemu ketemu. Ya. Iki jelas goro. Tuh. Jelas goro. Jadi wakulu kadzibin utai saben-saben goroh layafa kang ora samar. Wakulu kadzibin utai saben-saben goroh layafa kang ora samar. Apa ana sene kadzibu kadzibun goroh. Tiap-tiap goroh yang jelas-jelas goroh. Walai satu orang disobi kelawan kulu kadzib atal bisa pembawur. Walai sama koi korano apa kulu kadzibin. Walai sama koi korano apa kulu kadzibin layafa ana kadzibun. Orano iku min jumlatul mungkaras ngasih jumlah biro-biro kemungkaran. Dan tiap-tiap goroh yang tidak samar bahwa dia adalah goroh dan tidak dijauh untuk talbis maka itu tidak jumlah mungkarat. Contohnya pergoro yang jelas goro kakol insani kaya pengucai manusia masa indra umpamani tolak tukang gulai yang sun utang nupri yang sun kain sirah yang mainan dina saiki kue tak gulai dina iki miata martin kawan satu sambalan waktu lan baleni insan yang ngasih sirah kalama yang kalam alfa martin kawan sewu ambalan aku ngomong ning kue bulak balik sampai ping sewu kalam iki goro jelas. Wa mal perkara iki kalu mako apa majru ing dalam panggonan lumakune kaul insan masalah tolap tu kali yo mami atama rasa terus mimma bayan perkara yo lamu kan dikena waru annahu laisa yaksidu bi yaksidu bi atake ma mimma sing bayan mimma bayan perkara yo lamu kan dikena waru apa nasun mimma iku laisa iku ana apa kelakuan iki sate disebut iklan ma atake ku apa nakek no maka fadzalika layak tau fil adalah fadzalika mongko utawi kullu kadzibin la yafa'u kadzibun wa laysa bitalbis iku la itaku orangnya cerna apa zalik orangnya cerna fil adalah dan sifat adalah adalah ngetakalim teh atau qail wala turatul anurati tola asyatu punya sian bi kelawan mengkono-mengkono kullu kadzibin la yafa'u kadzibun wala wa sayyidina bakal teka wa khadul mizai apa batasi kuyon al-mubahi kamubah wal kadzibi lan batasi goroh al-mubahki kamukah bakal teko fi kitab afat lisan dalam kita kamartilan biro-biro ponco ben lisan ma min rub ilmu lika sangking rub ilmu lika superpati kita wihak kamartilan biro-biro sifat kang rusak wa min dalan kesengasai mungkara tu diafa wa min dalan kesengasai mungkara tu diafa al-israfu utai israf liwati watas vitamin dalam panganan wal bina ilan ing dalam bangunan bahwa mongko utai israf iku mungkar-mungkar bal fil mali balik iku ing dalam bondo nek isrop ning gone bondo mungkarane utawa mungkar loro nek isrop iku isrop marang bondo ada dua kemungkaran bal fil mali balik iku ing dalam isrop marang bondo mungkarane utawa kemungkaran loro akadu mate sin mungkarane kali diatu nyanyi ana bondo wal akhir utawa kang wena iku ali sabu iku isrop liwati batas ing dalam bondo. Ya wal izu'atu mongko utanyanya na bondo iku tafitu mali niku ngepotno bondo bila faedatin kan tanpa faedah. Yo tatu kan diwilang-wilang apa biya faedah. Contone nyanya no bondo itu ngepotno bondo tanpa ada faedah sing diwilang kaya kroki sapi kaya ngobong dodot. Wa tamziki la nyuwa-nyuwa saup. Wa hadmil bina lan huruf no bangunan min ghairi ghoradin oleh ngobong dodot nyuwa-nyuwa dodot huruf no bangunan min ghairi ghoradin sing tanpa sejuk. Wa ilqa'il mali lan contone izo atul mal maneh wa ilqa'il mali lan buang banyu bunga bondo wa ilqa'il mali lan buang utawa nibakno bondo lan buang bondo fil bahri dalam skoro wa fi manahu lan iku dalam maknane ilqa'ul mal fil bahri sarful mali utena sareng bondo sarful mali utena sareng bondo ilan naik hati marang wadon kang nangis kelawan cirit-cirit. Al-Muttarib lan
Wa fil mutribilan ing dalem wong kang nyanyi. Wa fil mutribilan ing dalem wong kang nyanyi. Wa fi anwa'il fasati lan ing dalem pira-pira macam kerusakan. Di anaha krasune naika mutrib anwa'il fasad iku fawaidat, fawaidu pira-pira faedah. Fawaidu iku pira-pira faedah. Mukharamatan kadhi kharam sing dalem cara syarat wa syarat mangko dadi apa? Fawaid mukharamah iku kalimat mati koyo perkara kang ora ana to faedah kang ora ana. Kalimat mati koyo dene perkara kang ora ana. Wa amal israfu ana pun te israf liwati atas. Faqad itlaq mangko kadang-kadang diucap napa israf li iradati sarfil mali marang ngarepno nasarno bondo ila naikati marang wadon kang nangis kelan jerit-jerit wal mutribilan wong kang nyanyi wal mungkarotilan piro-piro kemungkaran. Pokoknya kadang-kadang diucap napa israf ala sarfing asin nasarun bodoh ilmu bakati mana perkara kamu bah ilmu bakati mana perkara kamu bah marang piro-piro perkara kamu bah fisisi yang dalam jenis ilmu bakat walakin ma'al mubalakot tapi disertani yang banget-banget no wal mubalakot itu yang banget-banget yang kita talib ubito-bito mubalakot bil izofati kerantin nisbat no ilal akhwali marang piro-piro tingkah fana aku lumah kau ngucap sama kita. Wa fana kulung kita sekitar man lam yamlik man utawi sabani wong iku lam yamlik ora milih sebab man ilami atatina kecewa 100 dinar masa itu pamani wa ma ulang setane man ya lutai piro-piro raya peman wa ulati piro-piro ana iman wala ma isya talan ora ma isya iku maujud maum sertane iyal pan aulat. Walama isyatan oral ma'isah penguripan iku majurang kuti iyalan awlat siwahu sa'liyane mi'atu dinarin. Jadi ini fa'amfaqo mengkona fa'kono sopuman man lam yang ilah mi'atu dinarin. Fa'amfaqo mengkona fa'kono sopuman jamis kabiyane mi'atu dinarin. Di nafakono semuanya fi walimatin dalam tiga walimah. Wa mengkau ta'i man iku meskipun iku israf ya ji wajib man uwa penyegaman minu sangka amfakul jamik fi walimatin wala dawu sallallahu ta'ala wala tabsudha lana ujib beber siroha ing yadaka kulal pasti klan sekabini beber terus apa? Fatak udah mongkos babi lunggu siro nekwe beber klan sekabini beber itu isrop fatak udah mongkos babi lunggu siro maluman kali tiba itu maksuron tur kali ilang bandane ilang bandane nuzilat diturun apa ada iki ayat ayat wala tafsudha fi rajulin dalam wong lanang fil madinah di dalam kota Madinah kok sama kang bagi sapa rajul jami amaling sakabehane badane rajul oleh dibagi kok sama ingkang bagi sapa rajul jami amaling sakabehane badane rajul walam yukilan orang tetepno sapa rajul syane siji-siji bondo li ali karena pira-pira raya pe rajul fatuliba mongko disupre sapa rajul pinapa iklan paring nafkah kepada iyal walam yatir mongko ra kuasa sapa rajul ala sing siji-siji. Pakola dawuh sapa Allah taala wala tubazir tabdir sing badir nasira tabdir kan badir temen. Innal mubadzirina sunni bi rabbi sing mubadzirno. Bondo iku kan iku ana sing badirin iku ana syaitan bi rabbi kancane bi rabbi setan. Wa kadzalika lan kaya dene ayat wala tubazir tabdir qala dawuh sapa Allah azza wa jalla walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Waladina mung akeh ida anfaq kon nalikane nafaq kon bondone sapa ladina alam mung ora israf orang negatif atau sapa ladina wala metulan ora ngirit sapa ladina faman mung kote sapa ne wong iku israf iku israf sapa man hadal israf kelawan kelawan kaya iki israf yungkar mung kote ingkari ali sapa man yusrif wa wajib lan wajib al kote ngase pak kote aya jura ben to nyegah sapa kote nika ta sarwi sapa kote ali ngase man yusrif illa ida kana kecuali nalikane ana sapa rajul wong lanang wahdahu iku suwijine rasul jebone wong lanang dhewean ora duwe layap wa kan lan ana iku lahu kedue rasul kuwaten apa kekuatan fita kula ing dalam tawakal sing kekuatan sedi kekuatan ka temen ya falahu mongko iku nang kete rasul ayu rikote ten apa kana sapa rasul jeme maling sakabeh ibadane rasul fi ababil birri dina apa kana ing dalam pira-pira lawange kebagusan waman lahu yalun waman utawi wong lakukan kudu iman ya lung te pira-pira rayap wong sing duwe rayap dhe anak bojo au kana utawa ana sapa man
iku ajizan apes, ajizan iku apes ane tawakuli sange tawakal. Ya falaisa mongko iku ora ana lahu kutiman lahu iyalun apa ya tasodako minta sodako sawa man lahu iyalun sodako bijai malikan sekabani badani man lahu iyalun wakadhalika lan koyetini isrop lahu sorofa lamun asarop no sopo uang jami amalin sekabani badani uang ilanu kushi hitonihi marang piro-piro ukirani piro-piro tembok uang watazini punya nilan mes-mesi bangunan uang. Ya fawa mangkau utawi lau sorofa jami amalihi saat terus eh etun kalimaniku israfun israf meliwati watas mengharuman kati haram lo. Wafi luzalika miman lahu malun kasin lai sebi haramin. Wafi luzalika utai agawi sorofa jami amalihi latakuhi ilanuku sikitonihi. Wafi luzalika utai agawi sorofa jami amalihi ilanuku sikitonihi. Miman oleh miman sange wong lakukan utiman malun kasih nutai bono kang angkat dari kalhal tadi nasarum nasuma bandani ninggoni digawe ukir ukir yang tembok ini kalau yang melakukan adalah wong sibar dan waki wafil zalika utai agawe mengkon mengkono mengkono sorof wajami amalihi ilanu kusi kita nihi miman sange wong lakukan utiman malun kasih nutai bono kang angkat laisa ikurana wafil zalik orang ibu haram yang kelan haram mergolian atas zina kalau sini mes-mesi mes-mesi omah atau tembok iku minal aghrad iki sing sing berapa sejo asoke walam tazal lan ora kisir-kisir al masjid opo berapa masjid iku tu zayan iku tipes-tipes opo masjid watu nak sunan diukir opo opo berapa lawange masjid wasuku ben berapa payone masjid ma ana naksal babi satane sak temene ngukir lawang was sakfi lan payon iku la faedate kan faedate iku maujud fi endel naksal bab was sakfi ila mujarat zina kecemuli kini pepais fakadhalika aturu fakadhalika mongko yedini mongko nula faedah tapihi aturu tapi rapor omah maes-maesi apa ngukir lawangi omah itu ya la faedah tapihi aturu tapi rapor omah wakadhalika al-kaulu wakadhalika al-kaulu fit tajamul waka dhali kalan kaya dini mungkono-mungkono wakadun kaitin mungkun-mungkun lau sorofa jami amalihi ilanu kusi fitonihi watasi bini kunyani fawa itan islamun karamun wakadun kaitin mungkun lau sorofa jami amalihi ilanu kusi fitonihi ila akhirihi alkalu utai pengucap fitas jamul indalam macak fisya fiklan piro-piro pakaian nanti macak klan pakaian iya bodokarta di sorofa jami amalihi bagasan wal atimati ilan tajamul wal atimati ilan indalam wal atimati ilan tajamul lawan piro-piro panganan. Fadzalika mongko utawi tajamul bisya wal atimah mubahun iku mubah fi jinsi dalam jenis zalik. Tapi wae sing dadi apa tajamul bisya wal atimah iku isrofan diarani isrof di bari kali rojo kawan milang-milang tingkai wong lanang. Pasar watilan suge rojul. Qala wa amsalu hadzal mungkarat utawi piro-piro kamadhane iki lah piro ikilah piro-piro kemungkaran kasiratun akeh. La yumkin ora kang khasru apa khasruha apa ngringkas utawa ngebak kasur apa ngebak utawa kasur apa ngringkas nih lain orang ngapa kasur apa ngringkas amsalu hadil mungkarat ngringkas amsalu hadil mungkarat fakis mongko madano siro bihadil mungkarat kani kira biro kemungkaran siro madano al majami biro biro panggunan kumpul wa majalis al kudatilan biro biro majlisi biro biro kodi wa dawawi nas salatini lan biro biro kantori piro-piro rojo wa madari salfuqa ilan piro-piro madrasai piro-piro ulama oke wa ribatata sufiat ilan piro-piro pondokane kaum ahli tasawuf wa khonatil aswaki ilan piro-piro tokone piro-piro pasar ya falataklum kora seribu katun apa bu'ah
panggonan ang mungkarin ulas pisang kemungkaran makruh kados ngita mati tekan dilarang. Wastiksa jamil mungkar uta amri ngateng-ngateng kenes kabehane pira kemungkaran ya satiku amri narik apa istiksa. Istiaba jami tafasil syari ing amri ratano sekabehane pira tafsiran isyarat usuliya rupane pira-pira asale tafasil wafun pira cabang tafasil. Kalau natasi buka buka yang ringkas kita ala hadal qadri yang atasi kira-kira minah sangking mungkarot minah sangking mungkarot minah sangking mungkarot Allah.